Kodlang kodlang Dòng hai cái tao mình bắt nó giờ bắt mất là ông con cũng lên ăn lúc cũng lên chặt quá ngày sống có bắt mấy là hết ông là sao có mắt mấy mày bò quá luôn lại học mê sao có ngày mê ta sẽ ăn nó sẽ má út sự tình áp phạt luôn có cái lá con cũng mẹ kan hati kepalaku dewe kayen makono kalian yo kayak mesti anggojo men kene yen kaya makono ayo tak jae melayon iki kan dadi mangsa kula uga dadi musuhku to ayo dong tututono anggonku mlayu mangidul jo Soto lor tak tutupi pangalor jebul payune mangidul weh coba waspada lo aja mlayu iki lo anggono
ha ha he ho a ha ha ye ho la ha he ha ho he ha ho Satilok maneh bapakne wis teko nyengaken aduh rika beton napa bungkus petak ibu isin apa ao ae ao ae ao sing bakal nyusul kabeh lelayonku kang badhe ambayong dening Dewi Sita maneh. Sajake botahe mawono kene weh. Ya kok wis ilang meneh. Playune kok banter meneh iki bocah iki mengko ngegrek ya maneh. Coba mandek kok dhisik pas tadyakno ya Jolo Bapak. Jebul iki bocahe sira Joko Yamayu bae was padakno iki ya suwe awake ora tarung dan kaya bangun ayo tarung ditentokne menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku menani kowe. Wah, yen ora ayo kene nang sapa nang aku wae. Wis tak talone
nenen tak kumpul nenen Indo mungi wong yen kaya mangkono pancen kesep temen kowe German rekata kang tuaja lelayu ayo yen kaya mangkono tokno kasektenmu prak tanding lawan aku ditinggal lunga kejake gue weh oh jebul enggak itu taman apa yang oh gus lah oh alah jeblenteng do anggodo lopo awakmu ning kasetenmu kaya mangkene kowe ra iso maju sama aku kaya jar mlayu ngene coba ayo tok kasetenmu saro-sarosamu mantep kasih ora apa-apa enteng lah bareng jambu oh iki iya urung wis ya iya weh nah eleh gampang saka mburi ya saka mburi kowe tak antep saka ngarep Indo ning saka mburi kowe ora iso mlayu kok nah anggodo menang urung kowe otot kawan dalem mesti iki lho jendelane kuat kayune jati weh mundiar wae aduh iki kena iki wah jus yuk iki awakku ki wis ringkeh aduh mondiar aku dok oh wis jebul kaya ngono dok iki kowe tak nek momot biar wis ajur tepuk tangan buat keduaan betul kalian nomor
saya suwe ora gampang bebrayane putune cara piye bisa kaya wong kae embokne aja ngecek kabeh wis ana garise sing nyata kena jaya milik wong sing sakmas ini. Iya. Hey. Hey. Oh, lagune sembarang. Ayo, Mbak Astu. Manut saknane. Oh. Oh. Ninggal tresno. Ayo karo nyuwun pamit mundur griyak-griyak. Nggonku mikir kan saged larongan tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi brepes milih longkang dadi saksi ning tresnaku mreng sliramu rasu melang mong kahanan kang tansah dadi pepalang atiku ragu mawa nggonku ninggal tresno ning ora bisa ati malah lara. Ayo Mas Tres. Oke. Ninggal tresno
tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Enak. Cok. Sek bimek nang kene. Mas fotonen. Walah. Iya. Seperti biasa, 1 2. Wes ya. Oleh gagah ya. Makasih. Opa. Yo. Doni.